Ing dawung ana randa jenenge Sabelah. Awake lemu ginuk-ginuk. Solah bawane tregal-tregel gemesake. Nanging ora mergo awake kang lemu, dheweke diceluk Sabelah. Wiwit awake durung bedah, dheweke wis katelah Sabelah. Ketine mono jenenge sing asli Salbiah. Sabelah duwe anak lanang siji, Joko Kemolo-Kolo, jenenge Bejo. Jejere bocah desa anak rondo, Bejo kagolong bocah sergep nyambut gawe, ndaut macul kulino. Senadyan ora duwe garu luku dhewe, yen kon mocok garu ngluku yo bisa. Pokoke srabutan pegawaian apa wae gelem nandangi. Malah duwe sawah sak lupit tinggalane bapak Niswargi uga digarap dhewe, ora disewakake. Babagan ibadah, Bejoyo seneng surat berjamaah lan sergep yen diajak melu pengajian. Mung kuciwane dheweke yen pinuju prei seneng dhewe. Lungguh tengok-tengok ing lincak teras omahe. Pandulune nerawang adoh. Sajak ana masalah kang lagi ngubet atine. Emane-maneh sifate tertutup. Ora tau bloko marang simbokne utawa kanca rakete. Kowe kuwi jane mikir apa to, Le? Kok sajak ana masalah kang lagi kok adepi? Mbok yo bloko wae marang simbokmu iki. Sopo ngerti aku bisa urun rembok kanggo ngudari benang ruwet kanggo bet atimu. Ora ana apa-apa kok, Mbok. Yo mung saya mergo dek esuk rada sengkut nggonku macul ning sawah. Saben-saben ditelesih anak elanang ora gelem bloko. Parandene sing tuwa yo ora kembo. Ing kalodangan liya Sabelah takon maneh. Apa kira-kira kowe seneng numpak Honda kaya kanca-kancamu kae? Yen pancen ngono, yo sawah sakilat tinggalane bapakmu kae tak dole. Ah, simbok iki kok oleh ana-ana wae. Yen nganti sawah kae didol, Mbok. Lanjur apa sing arep kanggo cagak uripe awake dhewe? Apa mung ngendelake oleh ku buruh ndaut lan macul? Oleh-oleane simbok buruh matun lan tandur. Iya yen tansah ana sing buruhke. Lah yen ora njur kepriye? Karo maneh, Mbok. Sing jenenge Honda, Suzuki, apa Yamaha kuwi rak butuh mesin lan oli. Durung yen wis duwe BPKB lan STNK, isih butuh SIM. Lah, marak kerebiak, Mbok. Mancal sepeda ontel wae. Lah, lantak marak kerebiak, Mbok. Mancal sepeda ontel wae, Mbok. Malah ora butuh tetek mengek. Malah bisa ndayani awak Bagas waras, sehat walafiat. Senadyan to wis didedes-dedes, si Bejo ora bloko. Nanging simbokne yakin hakul yakin, yen anake lagi nandang kasang soyo. Kanggo miyak wewadi kang lagi digembol anake mau, pepuntone Sabelah sowan wong tuwa, Mbah Ahmad Sidik ing Magangan. Sawise matur purwa madya wasana ing ngarsane Mbah Sidik, priyayi sepuh kang wis dianggep waskita mau ngendika, anakmu pancen lagi nandang lara, nanging ora perlu mbok tambahake menyang mantri kesehatan utawa dokter.
jalaran, yektine tambane wis cumepak ing sakiwa tengene omahmu utawa sakiwa tengene ndawung. Lajeng jambinipun anak kula niku napa, Mbah? Jajal golek ana dhewe. Anakmu tambane kebuntel jarit. Menawi makaten keparenga kula nyuwun pamit. Badhe madosi tambane anak kula ingkang kabuntel jarit menika, Mbah. Dingendikane Mbah Sidik mengkono mau. Sisa belah sak tekane ngomah ora seronto. Saanane jarit kang dilempit ing jero lemari diwetokake kabeh. Dijereng, dijembreng. Diteliti, digoleki mbok menawa ana apa-apane. Parandene kabuk, ora nemu apa-apa. Durung marmatine saiki genti jarit sing diklumbrukake ing waskom. Kaya mau jarit-jarit kuwi dijereng, dijembreng. Nanging maksa ora nemu apa-apa. Isih durung trimo malah jarit sing mau esuk dipepe ing memeyan, dibiak, dikebut-kebutake. Asile jas buka blangkon lawon. Sama juga podo mawon, nihil. Tito yen wis ora bisa nemu apa-apa, kawetu pangresulane ngati. Oleh ngresula ora cukup dibatin, nanging diucapake sora. Dukun kalipah, dukun saiki bisane ngakani opah. Jare tambane kebuntel jarit. Nyatane jarit-jarit sing tak lempit ning lemari, jarit-jarit sing tak klumbrukake ning waskom, nganti jarit sing tak pe ing memeyan kabeh ora ana apa-apane. Dilalah kersa alah nalika semono karo pebuwang liwat ing kono. Ono apa to, Yu? Engko omong dhewe, kaya wong wah pikire. Lah ya kuwi to. Jaman saiki sing jenenge dukun kuwi anane dukun kalipah. Dukun sing gaweane mung ngakali opah. Sablah nuli nyritakake kabeh lelakone, ora ana sing kecicir. Sakwise ngerti sakabehe, si Karto Buwang malah maido. Oalah. Kok oleh landep dengkul pikire sampeyan to, Yu? Loh, kowe kok malah maido aku to? Late ora. Genae. Tangane Sablah dicandak digeret diajak lungguh ing lincak. Sakwise Brayan lungguh jejer ing lincak, Karto genahake. Jane mono. Ngendikane Mbah Sidik kuwi bener. Ya mung sampeyan sing kebangetan bodhone. Ora ngono to. Mbok jajal genahno. Cetane piye? Sing dikersakake Mbah Sidik tambane kebuntel jarit kuwi. Dudu jarit sing mbok lempit ning lemari. Dudu jarit sing mbok klumbrukake ing waskom. Lan ya dudu jarit sing dijereng ning memeyan. Nanging jarit kang lagi dinggo. Jarit sing lagi dinggo. Kok iso isane ing jerone ana tambane? Sampeyan iki ora percaya. Nek sampeyan ora percaya, jajal ngadek kok ing ngarep kene. Sakwise ngadek, usulono kembenmu, bukaen jaritmu. Ditantang ngono Sablah sanalika ngadek nyat. Nanging ora tumuli nguculi kembene. Apa maneh mbukak jarike.
Mbok rondo jojo bang mawingo-wingo. Edan poto, kandane mampang-mampang. Karo tangane nudi ngiraine karto, kaya arep dikruwek-kruwek kok, nuli bacute. Aku ngerti, yen kowe kulino kelayapan ing papan pelanyahan. Nanging yen kowe mentolong akon ngusuli kemben, apa maneh buka jarit, apa ora tegas kowe mung butuh nontoni bekakasku. Dituding-tuding raine, diundomono entek amek kurang golek, karto trimo meneng bae. Nanging bareng krungu tembung bekakas, sak nalika kuwi guyune ambrol, kaya bendungan jebol. Sing ngadepi dadi bingung. Kok malah cekakaan kaya wong edan. Mawi tekno sampean wis ngarani dhewe. Wis bisa muni dhewe. Ngarani apa? Muni piye? Lha kuwi mau bekakas. Bekakas kuwi apa to, Yu? Bekakas ya ana anggrok kuwi. Guyune karto wutah maneh. Malah karo tangane ngebrak lincak kandane. Lah kuwi yo. Lah yo kuwi sing mbok golek iket mau ora ketemu. Lah yo kuwi tambane anakmu lanang si Bejo. Mbung wae genah dudu berkakas sampeyan dhewe. Nanging bekakase kenyo apa lanjar sing dadi panuju pranane anakmu lanang. Pratelane karto sinambi genti nuding-nuding. Ning sirondo babar pisan ora nesu. Malah kang sekawit mampang-mampang kaya Baladewa ditampang perang. Dadi lemes kaya Baladewa ilang gapite. Sablah bali lungguh lincak. Tangane ngepuk-epuk pundake karto. Oh alah toh. Jebul genai mono anakku Bejo wis kepengin njaluk rabi. Agene sampeyan yo ngerti. Karo isih kudu guyu lakak-lakak. Sablah sing wis ngerti underane perkara. Sablah sing wis ngerti underane perkara. Kaya kena pengaruh guyune Karto. Dheweke melu-melu guyu ngakak. Dadi wong loro ngakak bareng.